Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur siang bagi saya. Dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli salah tunggaling rombongan saking Seni Barong Sidoarjo ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bundu. Kula teng mriki nggih boten piyambakan. Kula gadhahi irisan sing kula bidang sing duwen iki nggih termasuk putu kula piyambak. Kok sikile muntir morak lara rek. Sing setunggal nggih wonten Barangga, sing setunggal wonten putu kula nggih menika Dibodong. Kita ini boten berjadi tapi diablek boten kantenan. Angger dadang dua ana korajan berok isana ya ploya playu terus. Nggih menika sekalian promo kangge panjenengan sami. Umpami panjenengan sami ngersakaken kula lan sak kanca rombongan nggih menika Seni Barong Sidoarjo saking Bundur kang dipun pimpin Bapak Mintarno. Saged menghubungi nomor WA ingkang pun tertera wonten ing kepandu wingking menika. Matur kula nggih matur suwun sanget kagem Pak Yusuf Agus Wibowo dan Ibu Suranti amargi yang sak menika sampun timbali kula lan sak kanca rombongan kaperlu ngibur panjenengan sami. Ngaten Pak Bunge. Ora usah suwe-suwe dong, wis ayo ndang metu dong. Cintane bunda berai iki lho dong apa dijak gojek wis dong. Yo dong metu dong yo. Iya, kowe wong iki bocah ana kowe metu ya dikoabrak. Kadang aku wong wis tuwa ya metu ku ya teko alon-alon wae, ora iso kaya kowe wong iki kowe jenom ya pola ora karuan. Mbak, aku jadi malu. Iya, iso pola malu. Menika putu kula si bocah sing bocah paling jablek. Sak kendem berak pokoke. Wis kemlipo nggawa klincingan barang ya wis. Klincingan wonten-wonten kok nang tidak. Aku klincingan semua, Pak. Kowe ra ketemu jam dikopiok terus dina ngedun. Aku wis
Mbah. Iya. Kok malah Lah iya. Di situ ya wis dina ning Plaza, diwingi ya ning Sepuro, malah diwingi ya campur biyen ngantek ngono. Jadi ngono kuwi bojoku dibajak. Iya. Jangan gocek duit dong lu. Lu mana melayu gitu. aku menjadi saweran, Mbah. Nah, kurang tadi mau jawab terus. Apa dia, Mbah? Nah, dia dua tahun. Ada apa pakai siapa datang ibu kamu butuh diwajah. Aku salaman karo Mbah. Kau baru jadi tamu dong. Aku tak madang sih ya, Mbah. Oke, ngantri semangat tadi baca makanan taruh. Aku udah kene paling ganteng sih ya. Katanya kau ngerti, kau raimu ya kota, rambutmu ya kuncung, untungmu ya mekloro. Mbah, aku rasa bahagia juga. Iya, mana tadi mau berdiri wae. Ini kau kali apa setelah masuk kali wae dah. Mas aku mau terakhir. Betul akhir-akhir dia dari depan. Bukan apa sih bisa begini saya kepikir. Otomatis dikit ya dong. Sebenarnya rasa ditutupi ya ada untuk lorong rumah tutupi lah. Aku ini mana papasan kalau Mbak ibu begini. Ya, saya kepikir tak. Lah iya mbak sih mundur kan. Saya malah mau tonton terus dengan rumah mulai tak kepikir dia kata menandra. Aku pengen TV ono Mbak. Baik kan gitu. Di waktu. Wah, dia ini adalah saya melak. Jaga terapang mau tumbuh. Ayo. Lah iku ciwi. Melayu ini guys. Ayo, para murid ini mau coba cara rumah ini. Ada, lu mengalir ke kedai yang udah apa kayak? Aku lagi ciwi-ciwi rantau Mbak. Ayo ciwi mau mengalir ke kedai pilihannya. Dong, balik dong. Para murid ini dong. Dolah, kemati di kita. Aku sampai deh Mbak tempuh. Aku nanti. Aku mesti tanda. Aku udah salah. Aduh, tolong. Ayo mulai. Ini bisa tadi lo, bisa tadi nggak mulai. Aku tolong. Mulai nih, jadi bukannya ada pendidikan. Mbak, aku jadi malu. Tak bongkar aja Mbak. Gayamu, maksud kita kami nyari dong, urus.
Awas, sudah berpanggung. Buru pada depan kenapa? Ayo, tapi sebenarnya teman-teman dari banyak mana sakit. Mana jalan lagu apa dong? Ayo dan kita cek. Aku jalan betul bang aku deh. Betul lemu bahasa ini gajar lagi. Sanggup bahasa ini jadi sembuh. Dua kali yang kan bahasa ini. Oke, monggo mbak kita pangestunya mbak. Ini menikah mbak kita, tanggane kula. Pangestunya ya mbak kita nggih. Makasih ya cek. Situ aja di bawah aja ya. Itu lo pistol. Ini juga iya foto, terima kasih banyak. Kabut. Kita biar foto ya. Naik turun. Iya. Ayo turun. Ini patah loh. Ayo turun. Ini patah. Iya, menikah. Ayo jam lebih jam yuk.